Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang para siswa. Pripun kabare? Sae nggih. Kepanggih malih kalian Bu Sumiyem. Ing mriki kita badhe nyinaoni babagan nyerat tembang sinom. Pripun carane nyerat tembang sinom? Sepisan nemtokake tema. Kaping kalih ngronce tembung dados sak gatra kanthi manut paugeran guru gatra lan guru wilangan. Kaping 3 ngronce utawi nyusun gatra-gatra bajute ngantos 9 gatra kanthi runtut lan duweni teges. Tuladhanipun, saderenge ndamel tembang sinom, astanipun panjenengan kedah dipun ketingalaken kangge ngitung. Gatra setunggal, yo padha mangkat sekolah. Ayo diitung, yo padha mangkat sekolah. 8a. Gatra kalih, sekolah kang migunani. Yuk diitung, sekolah kang migunani. 8i. Gatra 3, pawiyatan ing SMK. Pawiyatan ing SMK. 8a. Gatra sekawan, SMK Yasiha iki. SMK Yasiha iki. 8i. Gatra gangsal, duweni motivasi. Duweni motivasi. 7i. Gatra 6, sapa kang temen tinemu. Sapa kang temen tinemu. Gatra 7, sekali terampil uga. Sekali terampil uga. Niki 7a. Gatra 8, terampil sekali ing mburi. Terampil sekali ing mburi. 8i. Gatra 9, SMK Yasiha Gubuk Terus Jaya. SMK Yasiha Gubuk Terus Jaya. 12a. Ngoten nggih. Nah, sampun gamblang. Saniki menawi sampun gamblang, panjenengan praktek ndamel tembang sinom kanthi tema ingkang nembe ngetren. Pendidikan ing masa pandemi. Sugeng makarya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun.